anu ya gak apa-apa ya. Ya. Gak apa-apa ya. Iya gampang wis to. Iya, si tenang, Wis Duk. joget sik. Lho aku ki lho kerja sik lagi dibayar. Wis to engko tak kei. Alah diran barang ki kok. Ki kok piye? Ki kok ke? Iki lho. Lah iya kok njaluk dhisik ta urung nyapa-nyapa? Lho. Dah ambune, Nduk. Dah ambune engko, Nduk. Oh, tenan. Saya keteding. Keteding. Slawi-slawi. Lah aku bagian apa kok. Ya wis kuwi ae sik. Engko nek enek sing kei neh lagi peken. Ora enek sing kei kok. Ya engko joget sik. Lagune Mas, Mas Raji dikasih lagu Napa? Lintang Asmara. Oke. Lintang Asmara. Permintaan dari Bapak calon Bupati Magetan. Matur suwun, Pak. Masih bersama Ferry Kanada. Bapak calon Bupati Magetan monggo. Pun suka-suka di kali warga penjenengan.